Ayo, diurutke sing nembang tuh. Saka ngendi? Saka sing tengah. Kok ora sing pinggir. Aku seneng saka tengah, Truk. Le ngurutke iki saka tengah. Saka tengah, pinggir, terus pinggir. Oh, gong-gongane ngono, gong-gongane ngono. Oh iya. Monggo Mbak Mega. Wah. Matur sembah nuwun. Niki nggih ngaturaken matur sembah nuwun ugi sampun dipun timbali teng mriki nggih Mas Tegar. Saged derek nglestantunaken budaya Jawi. Nggih. Niki nggih derek belajar ugi, kula mewakili kanca-kanca, terutama nggih kula piyambak derek belajar wonten mriki. Belajar niku ora nonteke. Kaya ngerti-ngerti kok. Wah tenan, oke sing ngelmu kuwi ora bakal entek nek durung mati. Ha iya. Mula kudu sregep, sedekah iku ora mung dhuwit. Ngelmu ya iso nggo sedekah. Wah iya. Oh, lak ngoten nggih, Mas. Kowe ngelmu apa? Ngelmu kadegdayaan. Digdayamu apa? Ngramal nomor. Weh. Kuwi udu ngelmu nek kuwi. Kuwi ilmu hitam. Wah, heeh. Sesuk tak kumbahe. Men ora hitam terus. Ya. Ora sok ngono kuwi gong ora apik, ora kok meng guyon. Monggo Mbak Mega badhe ngaturaken menapa kunjuk para lenggah ingkang sami mirsani. Nggih niki ajeng sing alusan napa pripun Mas Tegar? Sing alusan riyen. Pokoke sing alusan terus munggah sing rada ora alus. Terus sing kasar. Nah. Terus sing paling kasar. Sing pating gronjal. Monggo nderek kula badhe ngaturaken menapa wong niki mboten enten panyuwunan. Niki jineman ular kambang pelok mawon nggih, Mas. Waduh, gatel. Masa ular? Jineman masa ular? Nek anggere sing gawake wong Gunung Kidul ora gatel mergane ular wis dipangan kok piye to? Ular kuwi dipangan. Ayo dipangan. Kowe jabang bayi. Kowe rasane kaya ngopo? Aku weruh ular wae gilane ora umum lho. Mosok dimaem ya, Truk. Ha ya pancen makanan kasih kono. Ora gur ular sak ngertiku ki walang barang. Wah, nek walang no wis rada meneh. Ular iku lho. Wah, karang doh ngrasake enak, cocok. Nah iya. Monggo, napa wau? Jineman apa? Ular kambang, Mas. Ular kambang. Nggih, Mas. Jineman ular kambang. Katur para pamirsa para sepuh kang sami lenggah gong. Nggih, matur sembah nuwun sampun dipun pangestoni. Wayang gayenge kaya ngapa, apike kaya ngapa, dalange wiyagane pesindene nek ora ana sing nonton padha wae, Truk. Ha iya. Pancen bener kuwi. Aku sok kadang mikir ya pancen mbuh ding ya apa wilayahe apa usume kono ki piye nek wong do merti desa kadang ana sing ora mirsani iki apa ora rugi le nanggap. Ha iya. Kadang mung ditiliki sedilu. Karang ya ora apa-apa, Ding. Ha iya, kuwi hak asasi kok, heeh. Sing penting lak wayangan ya iya. Penting lak wajangan. Monggo Mbak Mega, ular kambang. Ular kambang. Belok to, Truk? Belok. Wah, jan. Tak kira nek slendro. Slendro wis umum. Wah iya. Belok jan nges tenan iki, Truk. Ha iya. Dirungokke, Gong. Ngomong apa ya? Sak titahe gotong royong nyambut gawe ro kancane lepas pitai wawangkal marang priya kinclang
ora buta. Buta ku seneng atine ora buta kae buta ku seneng atine ora pati ayu nanging niku nani layam mas mareman eman neman yondo Hatiku Ya. meleleh terus. Apa? Saking penake. ya karangno nek wong saka gunung ki arep uyak-uyakan ki ora apa-apa. Tegese wis kulino munggah gunung arep Nah. iramane uyak-uyakan ki ora apa-apa. Aku barang ya ngono lho Mas. Dadi aja dioyak ya. Aja Lah- dioyak berarti. Lho aku seneng ngoyak Ayo kene tak oyake. Ora ah. Aku seneng ngoyak Weh. Kone kesandung kowe. Yuk. Aja lirin yen jam kane durung teko kinclong alah kinclong kuwayane biar merap mencerang keton tejane gones rabeta amah laci rabuta amah laci kutohku tentreming ati ora butuh kae-kae kutohku seneng atine. Wah, jan matur sembah nuwun Mbak Mega. Jan suarane resik, alus. Bocah alus pura, dong-dongan bocah. Oh, iya matur sembah nuwun Mbak Mega. Ki mau jeneman ular kambang kok. Heeh, ular kambang. Ora